Koyo wis diomongi nggih mik aja mikmu nyantol. Nah, ora aja omong. Ya wis rasa nggih mik. rumah samu untune nyawet ngene apa piye kaya nyantol iki lho. Iki Kaya pancing ngono apa piye. Aku kan saking tresnaku ning gone sampean. Engko lek engko mike nyantol lek. ora kok nyantol paling Lara ngono kuwi aku wis tau ngrasakne pas aku kae nggih behel. Iki yo gawe behel Dek. malah dingi arek gebel kleru kawat 15-an aku. Terus resik ning cangkem. Lah ya malah penak no rasa wahing. heeh. Rasa Lek apa mangan. mangan leren kunyah to lek enek untune. Lah lek resik kan malah ora usah dikunyah langsung dilek. Ben sangar kowe ben ora dilokne niki kan untumu gantine untu ondo. Gantinen. Jane untu apa pemean. Mas aku apa tembange